Resiki kandang sapi utawa nimpal kandang sapi. Nah, ya bendino ini dibersih lho, dibuai letonge tuh resik. Nah, wis letonge hilang terus disapu kan, disapu kan resik resik sisa-sisa pakan itu disapu terus dibuat sisan jadi. Nah, nah disapu terus dibuang kan kita bersih tau kan. Nah ngono kuwi wis ngumpul terus dibuang. Nah kan wis kita bersih gitu. Nah buah nah nek wis ngono kurang marem digrujuk banyu tambah sik, digrujuk banyu dipel karo banyu men ora mambu. Nah intinya ngono kuwi lur, jadi sapine nyaman karena kandangnya resik kan, sapine juga sehat. Nah lur maksudnya di kandang resik jadi sapi ini ora kita reget karena kan kandangnya kan resik. Nah untuk sapu kocor banyu ngerti bendino kuwi tak timpal tiap dino. Ora ngono kotor banget nek letonge kuwi menehi sapine iki jorok lur, dadi anu neleke ki nang ndi ngono, ora manggon nang mburi. Lah semono ki engko teleke dienggo ndekem, dadi sapine iso kotor ngono kae nek ora bendino ora diresiki iki. Makane bendino tak resiki tak timpal. Ngurang-ngurangi nyamuk nek resik. Soale nyamuk akeh tenan lur ngene aku kene iki. Kuwi nek bengi tak pasang ngebat nyamuk.